nan sembah niring ulun kapur-bori sang murbengrat sahanane kang yen kanang sing dasih endahing basa runtuting sastra ngagungake asmane Gusti ingkang Maha Tresna yekti hanuntun titah lumantar wedaring Weda Suci mrih Basuki sagung dumadi hormat salam kunjuk mring utusane pangeran kang pungkasan tetela dadya pancadan mrih jalma beja donya ngantos ndelahan narduka wiwaraning carita nenggih ing wewengkon negari Wirata wewengkon negari Wirata ingkang sisih kidul kulon ana desa cilik ingkang winastan dusun Pajagalan mila sebut Pajagalan karana saperangan ageng para kawula pedamelane anjaga kebo sapi ngeleti daging pinonto-ponto bakul-bakul sami dugi mendhet daging bagiane dewi-dewi candak kulak del tinuku terus lumintu siang ratri datan wonten kedate kang mangkono mahanani mulyaning para kawula ingkang mapan ana ing Pajagalan dasar desa ingkang murah sandang boga para kawulane samiya guyub rukun ngurmati lan ngajeni beda-bedaning panemu ingkang sepuh tumajuh ing panembah ingkang muda tan kendhat nggenya ngreksa katentremaning desa marma kang kababar rasa ayem tentrem tebih saking sambekala wonten wis molawas cakrik limasan sanadyan sarwa prasaja nanging resik lan tumata kawis tinggal ana piyai sepuh ingkang lenggah ing kono nenggih nama Ki Jagawalakas nama Ki Jagawalakas nalika ing mangke Ki Jagawalakas kahadhep ingkang putra Jalu lan Pawestri ingkang nama Sang Mustikawaji miwah Endang Mustikasari Bombong Birawa Sukamarwata Suta Ki Jagawalakas mulat ingkang putra kekalih
wis katon dewasa. Rinten dalu ki walakas tansah nyambung rasa mring Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kanthi panyuwunan muga-muga atmaja kekalih sembada netepi dharma sarta pinaringan beja donya ngantos akhir. Mangkono gaya kawijil pangandikan iki Jagawalakas alus tinata kang sastrane marma gawe marem sapa wae ingkang midhangetake. Nyapaning kawan banagara pantamoncar non ler kakoneng sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono sapa antuk wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat reh mangukut
kotaning jiwangga kang mang kono patut sinebut wong sepuh re sepuh sepi hawa awas roning atunggil ingkang sepisan banget aku ngunjukake rasa puja puji syukur kang jero ana ngarsane Gusti ingkang murba jagat merga ya mung panjenengane ingkang paring sih kanikmatan marang kabeh para titah ingkang sumebar ana ing jagat raya kejaba saka kuwi ngger Mustika Aji apa dene anakku wadon Mustika Sari. Mara gage diprayogakne anggenmu sowan ana ngarsane pun bapa ing pejagalan kene. Bapa. Pangrasa ora kurang prayoga anggenku seba ana ngarsamu ora liwat sembah pangabektiku katur marang Bapa Jagawalakas. Iya. Mustika Aji ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestune wong tuwa mara gage ditampani. Iya, Bapak. Ndak tampa tanganku kalih. Muga andadekake jimating uripku. Ora keri kowe Mustika Sari diprayogakne anggenmu lungguh. Inggih, matur nuwun Bapak Penemban. Boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabektinipun ingkang putra-putri mawantu-wantu kunjuk wonten sahandhap pepada jengandika Bapa Walakas. Ya, ndak tampa kanthi bombong lan suka renaning driya. Mumpung ripalungguhan iki durung wancine aku karo kowe mlebu ana ing kandhang nglandang bangsane kebo sapi banjur dijagal. Mumpung ana wektu ingkang mirunggan yektine kowe mung tak kon nekseni anggenku ngaturke panuwun marang purbane Gusti merga duwe anak lanang loro, lanang kelawan wadon Mustika Aji karo Mustika Sari. Mareme ati tanpa upama ning yektine duwe anak kuwi yen ora waspada ora ngati-ati teliti lan permati anggene nggulawentah kuwi padha karo ancik-ancik ana pucuking gegaman sisip sembiri luput katuranggane bakal brabat marang anake dhewe. Mula ndak pundhut kanthi banget kowe cah loro Aji kelawan Sari. Sepisan kowe kudu tetep tekun tigen-mugen anggenmu manembah karo pangeran. Hewadene ingkang angka loro aja lali
bekti karo bapakmu iki Jagal Walakas. Kowe kudu kelingan sing ngukir jiwa ragamu, sing glowentah wiwit saka Bayabang nganti saiki dadi wong Cerapang kuwi merga le meres keringet, le banting raga, le anggenku tansah budidaya ndewasakake marang kowe cah loro. Aja mung dewasa secara lair ning dewasa sak tekan batine sing tegese lagak lagon muna-muni kabeh tumindak lan pakartimu aja nganti milar saka aturane negara lan agama, aja nganti nabrak saka wewarahe Weda Suci. Muningki apa? Iya, Pak. Lah iki ngene. Bapakmu ki lak kancane wis pirang-pirang. Etan kulon kidul lor kabeh ki aku duwe kenalan. Ya kenal aku ya sak bar aku tuwek-tuwek ngene iki. Biasane ning pojokan panggung yen rampung le wayang terus muni sukses. Nah. Kancaku ku ya semono-mono kowe. Durung para kanca-kanca bakul sing pendak dina ki ngusungi daging saka kene didol ning pasar. Kuwi ya banget kabeh padha takon. Bapak Walakas, sok kapan jenengan le kagungan kersa mantu? Tak sawang putra-putrimu kae wis dewasa. Aku ndek utang karo kowe iki Walakas. Bola-bali kowe tansah gelem tak repoti. Tur dasare bapakmu ki awan bengi esuk sore waton ana undangan mbuh kuwi mantenan utawa sunatan bapakmu mesti teka lehku mbecek tak itung wis entek 1 miliar ngerti ora kuwi mbecek tok wis 1 miliar wah tenane lho kuwi kandhane sing tokne dhuwit aku maidoi piye to kowe Ji semono kuwi bocah becek ngono kuwi lek enek legane rasa kala mangsa yen pas tayuban ngono aku ya dikongkon ditibani sampur dikalungi wujude sampur kon mbeksa nayub kaya ngono kuwi lho pakmu iki kondang lho pakmu ki rumasamu angger wong kenal kabeh do takon kapan Ki Walakas anggene mantu aku kepengin jagong aku kepengin becek lah saiki tak takon karo kowe mligine kowe sing luwih tuwa Ji Mustikwaji nggih saiki umurmu wis pira? Umur kula, heeh. Menawi mboten lepat sampun umur 2 dosa gangsal. Pira? 2 dosa gangsal. Selawe to? Nggih, kula basake. Selawe iki ora kena dibasakne ngono kuwi, yen selawe selangkung. Kok iso 2 dosa gangsal denggelmu mlocot ki ora? Kranten ki ya salah. Ora enek tembung kranten. Mula sok enek MC ngendika kranten wekdal sampun dalu. Kranten ki salah. Krana ya krana. Ingkang setunggal. Lah setunggal ki ya salah. Setunggal kuwi wis basa aja dibasakne neh dadi setunggal. MC kudu ngerti bangsane kaya ngono kuwi. Yo ning aku ora MC. Lho, aku ngandani karo kowe dadi canem sing pinter basa, ngerti karo sastra tinggalane para luhur mbiyen sing apike kaya ngene. Basa Jawa ki apik. Rembukan karo sak baraan, ngono ki ya ana tembunge dhewe. Rembukan karo wong tuwa ki ana dhewe, rembukan karo cah cilik ki tembunge ya ana dhewe. Tur basa Jawa ki beda sithik, maknane ya wis beda, artine wis ora padha. Kenceng karo kenceng kuwi wis beda. Dengkul karo dangkal wis beda. Wuru karo wuruk kuwi wis beda. Yen wuru ki mendem, yen wuruk kuwi tegese piwulang. Jeru karo jeruk. Jeru kuwi tegese pancen ya upamane kaline jero banget. Yen jeruk ki bangsane wowowan. Wuru karo wuruk, jeru karo jeruk, turu karo turon. Mak tratap aku. Lho aku ki kaji ya tratap-tratap piye ora. Tak tutupne lek ngene mumpung rong budal ya. Nggih, monggo. Jarno ae ayo. Lah banjur kowe sari umur pira? Nggih. Menawi emut kula umur kula menika 2 dosa setunggal. Kuwi ora kena dibasake. Selikur ngono lho. Kuwi angka sing apik lho selikur yen ning kene iki. Apik kuwi. 1 19 loro selikur apike ra umum.
Sik, aku takon karo kowe, Ji. Nganti saiki kowe apa urung tau duwe kenalan cah wedok sing cocok karo batinmu? Lir-lir tandure usumi lir kang ijo sebabe kowe kok ndak perintah supaya enggal palakrama supaya enggal rabi iki mergo nuwun sewu. Wong ki yen cukup umur, apane umur selawe kaya ngono kuwi, yen randang rabi, godane iki abot. Godane iki abot. Nggen kuwi enek wong wedok ya karo wong lanang boros ngono enek. Petang tahun pisan pedhot. Petang tahun pisan diperbarui ngono. Lah nganti kowe randang rabi, kowe bisa mengko banjur nindakake sedeng utawa maksiat mergo ora kuat ngempet hardane hawa nafsu. Wong rabi iki ngibadah, waton kowe bener-bener tresna lahir batin lan gelem ngayomi karo bojo musuk. Apa meneh kowe gelem mulyake wong wadon loro, siji mbokmu, loro bojomu. Kowe engko uripmu arep ditata dhewe karo sing gelar jagat. Uripmu sarwa kepenak. Kejaba saka kuwi wong rabi kuwi bakale minangka panyambunging umur, panyambunging sejarah. Ya kuwi tumuruning anak sing minangka talining katresnan. Aku wis kepengin banget gendong putu momong karo putu. Pengen banget aku, Ci. Lah sapa neh sing tak jagakake yen adimu Sari aja dhisik, yen sing enom kok rabi luwih dhisik, tegese nglangkai karo sing tuwek. Ngono kuwi ora kena. Rabi yo le. Nah, timbangane angger kowe ning kamar mandi suwi ngene nyapa coba ayo. Mboten. Rabi yo cah ndi? Engko tak lamarke aku tak sing ndodhok korine nginang jambe suruhe. Candi, eneng ora? Wonten. Sing kok tresnani? Sampun wonten. Lair batin leh mu tresna? Lair batos. Badhe kula tresnani, kula ayomi ngantos kukuting gesang kula. Bagus. Pramara rahmangus wamyong ambrangengeng. Kadhi karunaning kaswase aneng marga mamalakung riseng kanta wastrat maja leng-leng lalu hangulati surya mangrang sang wayah kumyus hamara wayan yen pancen wis ana
sing tok incer, sing tok ince mongko dadi katresnanmu candhi gage kowe matura. Ning panjalukku aja nganti calon bojomu ki luwih tuwek timbang kowe. Mergo yen nganti engko bojomu luwih tuwek timbang kowe, kowe engko ya melu ndang tuwek, ngerti ora? Pengumuman kuwi. Aja golek sing tuwek. Mergo kowe tau krungu to ning pejagalan biyen enek cerita. Wong sing jenenge Warsita sik enom ganteng gagah umure 20 taun. Pengen rabi karo rondo tuwek umure 60. Lah mbiyen tak takoni ya madhep rene tak takoni kanthi bener becik. Warsita, kowe wis rabi karo rondo tuwek umur 60 iki karepmu piye? Nggih, Kyai. Dasarmu apa? Kula ngertos nika wong sugih, nika bandane pirang-pirang, nika sawahe pirang-pirang, sapine pirang-pirang. Mangke menawi kula rabi ngibarate gending kula tibani pangkur jenggleng. Niki mangke kula genjot pisan mesti rondo sepuh kula mesti mati. Bandane kula pek. Ning kok capot dadine piye? Kelingan ra? Dudu rondo tuwa sing mati ning malah Warsita sing murdar. Merga apa? Dheweke keracunan susu sing kedaluwarsa, ngerti ra? Aja luwih tuwek lho, aja ngono kuwi. Lek luwih tuwek biasane sing lanang iki kalah, wedi karo sing wedok kuwi lho. Ngene salah, ngono salah. Padha karo pakmu biyen ya ngono wis ngaku dadi pengarepe para jagal ing krene. Ngaku dadi ratu pisan, mudhuna ngaku dadi lurah pisan. Dalang sing gaweane ngomyang sawengi utuh. Nek kadung digetak karo bojo wedok, goblok dadak niku mesti. Yo. Candi Kandhawayu apa ora pira? Pira? Mboten. Bapak, yektine dudu wong liya braya. Dudu wong sak njabane pajagalan kene. Tegese sing kok tresnani iki malah wong pejagalan, bocah pejagalan kene. Cocok yen ngeteri manten ra kadoan. Aku ya gathuk, aku mathuk, aku sarujuk. Kuwi cah endi anake sapa? Upama aku bloko apa kira-kira bapa Walakas kersa nampa kanyatan. Lho, sing jaman saiki jenenge kebo nusu gudel. Wong tuwa ki mbangun miturut karo karepe anak. Yen pancen kowe wis tresna, wong tuwa ya melu tresna. Aja wigir ringa-ringa. Yen perlu anake pidak pejaraan saudon saurupan. Wong melarat pisan ora apa-apa, sing penting atine ora melarat. Sapa kuwi mau? Ora ana sing tak tresnani kejaba. Wonge ya sak omah karo aku. Hah? Jenenge sapa? Sing arep tak rabi adikku Dewi Mustika Sari. Hah? Kuncing langit kelam-kelam pergi angin lesesan kaya ceblok-ceblok jantungku. Ning donya ki wong ayu pirang-pirang. Ning sing ayu lahir batin kaya Dik Sari ora ana. Cangkemmu rasa wangsulan kowe. Kae lho para pinter lak sing ngendika, donya ki ambane ora mung sak kathok kolor, ngerti ta? Daun kelor. Heeh, daun kelor. Mbok golek liyane ngisin-ngisini. Lho, Bapak. Aku ki arep ngrabi karo Sari ki nganggo dasar nganggo wewaton. Dasarmu apa? Aku nglowentah Sari ki wiwit cilik. Biyen sing ndulang aku, sing ngedusi aku, sing nglowentah aku. Mula njaba jerone bobot bebet lan bibite tumrape Sari kuwi aku ngerti. Aku mbiyen yo nate duwe pacangan, nanging ripalungguhan iki kaya
rasaku wis pugut, rasaku wis ceklek, ora kepengin gandeng karo wong wadon ngendi-ngendi, merga racake ning jaba kono ya ayu ning ayune mung lair tok, batine kropos. Karo aku ketok ya tresna, ning aku lunga dheweke digandeng karo wong lanang liya, picek ora ngono. Racake wong wadon iki kaya ngono, sing bener-bener ayu lahir batin ya mung Sari. Mula aku gelem rabi yen karo Sari, liyane karo Sari apike aku tak njaluk mati wae. Cangkemmu lho. Prodomon tak lireke netap Sukayaya sinipe Jojo bang mawingo wingo angis lambemu muni sing ora-ora. Lho, aku ngaturake witing klapa sak lubune. Aku ngerti Sari ke bocah apik, bocah alus. Budi pekertine becik. Mula aku ya ora lila yen nganti Sari engko dirabi karo wong lanang sing ora tanggung jawab. Wong lanang sing beling apa meneh wani jempalani ngajar karo bojo. Aku sing momong karo Sari ora bakal trima. Mula supaya Sari iki mengko ora nampa panandang merga dirabi wong lanang sing ora karuan. Luwih becik tak rabine dhewe. Kowe ngerti agama? Ngerti. Manut pranatan agama rabi karo adike dhewe iki entuk ora? Aku ora tau maca Quran kok. Lah kuwi ning ngono kuwi lho. Kuwi larangan tumrape agama, merga isih tunggal darah, tunggal kulit daging. Wis conto ki wis pirang-pirang, rabi tek karo dulure dhewe, racake anake engko ora sampurna. Mbuh sing cacat iki guwing kerdil, ora iso nyawang lan sak piturute. Kuwi minangka pemut ngelekke marang kabeh menungsa saka pangeran, aja nganti nabrak wewaler tur manut aturan saka agama. Upama kowe engko karo adimu Sari tak jak ning KUA. Iki pernah napane takoni karo naib. Aku lek njawab njajal piye ngono kuwi. Hah? Ngwaline aku dhewe. Kuwi ra sudi, kuwi ra tinemu nalar, damar mancung cupeten aja ngawur kaya ngono kuwi. Iki wis dadi tekad haji. Aku wis duwe sumpah, aku wis prasetya. Malang-malang bakal tak putung, rawe-rawe bakal tak rantas. Aja kok bapa walakas nun sewu. Dewa mudhun nggo gaman bledhek bakal misahke katresnanku karo Sari. Tetep bakal ndak waneni. Nyatane Sari mlengos ora gelem karo kowe ngono kok. Wong wedoke ngono kuwi ditlateni tukakne bakso bendina susu ya kenek ngono kae. Lambemu arep maneni karo wong gerang aku pega nugel gulumu, mantugel gulumu. Arep oh, Raden Ceta monggo Raden. Palukon lagune lekas lukita linuting hitung kadung kadereng amono memangun manah rahayu ayo ana anak kolong
Anggung genya paring dono angga kancar saben dina kang bawa leksana ana tepi pangandika Kula nuwun sewu Raden Seta. Bingahing manah kula prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu diniri palungguhan samangke gubuk kula ing pejagalan ingkang sarwa kirang kados mekaten parandene ndika ingkang kaping kalih kepareng tedhak rawuh wonten ing mriki. Mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk Raden Seta. Ya jagat ya dewa ya Bathara Ki Jagawalakas banget panarimaku dene nganti semono sih kadarman lan pakurmatan ingkang ndok caosake marang aku. Lulus Raharja niring sambika langgenku prapta ning pejagalan ora liwat Kyai Jagawalakas lak ya tansah ginanjar seger kuwarasan. Saking pangestu paduka nadyanto kula pun nreta kempong pira jambul wanen duka penyakit kalih kula gila ing kados pundi. Kula ni asam urat nggih mboten, kolesterol nggih mboten, darah nggih normal. Penyakit kok gila kalih kula ngeten iki. Mila kula wajib ngaturaken panuwun dumateng Purbane Hyang Agung. Syukur bagi sewiyan pancen kaya mengkono. Ci, mripatmu ora? Iki penggedhe rawuh lho. Bekti karo panjenengane. Lho nggih. Nuwun sewu Raden Seta kula ingkang abdi ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk. Sapa kuwi? Kula menika Musti Kwaji putranipun Ki Jagawalakas. Ya ndak tampa pangestu Kumara Gage Tampanana. Kapundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Nuwun sewu kok janur gunung kadengaren ndika kepareng mriki. Kirangan pinten sasi ing sampun kepengker pancen ndika nate tindak mriki gugah dumateng anak kula pun Bilawa dados jago kraton Wirata tetandingan kalian Raja Mala. Kabare Raja Mala sampun mati nggih. Wis. Sirna ana tangane anakmu ya kuwi si Jagal Bilawa. Syukur bagi sewu. Lah niki enten wigatos menapa? Ki Walakas. Yektine keluarga gedhe ing negara Wirata mligine Kanjeng Rama Prabu Matsapati banget ngunjukake rasa syukur marang Purbane Hyang Agung merga rubeda wis sirna perkara wis sumisih. Wiwit saka pakartine paman Kincaka rupa Kinca lan Raja Mala ingkang nindakake sanggit rungsit Rekadaya kepingin jungkeng palenggane Dewaji nyatane bisa dirampungi karo anakmu Jagal Bilawa.
Angka 2 nalika Wirata dirampit mungsuh saka ngarep lan mburi ya kuwi Wadyabala Trigarta lan Ngastina satemah dayane utawa kekuwatane si Jagal Bilawa apa dene si Kedhi Wrihatnala bisa ngundurake mungsuh sing tegese anakmu si Jagal Bilawa ki gedhe labuh labete marang kawilujengane wong Wirata tanpa lantaran kekuatane si Jagal Bilawa mbok menawa Wirata wis tamat sejarahe. Mula anggenku rene iki yektine diutus dening Kanjeng Rama Prabu Basudewa nemoni karo anakmu Jagal Bilawa bakal tak gandeng tangane tengen tak sowanake ana Sitinggil bakal nampa wujute kanugrahan. Merga apa? Yektine anakmu Jagal Bilawa kuwi dudu wong saudon saurupan nanging satriya tama ingkang lagi namur laku. Ya kuwi para Pandhawa ingkang dadi mantri pasar kae jenenge Tandha Dwija Kangka yektine Puntadewa ingkang dadi Jagal Bilawa kae Werkudara ingkang dadi Kedhi Wrihatnala kae si Janaka ingkang ngopeni Rajakaya lan tetanduran Dumagranti lan Tripala kae kuwi putuku kembar Nakula Sedewa lan sing rina wengi tansah leladi karo adhiku Utari ya kuwi Niken Salindri kae yektine garwane Puntadewa ingkang awewangi Dewi Drupadi. Mung emane wiwit saka Dwija Kangka ki dikepruk paidon mustakane dening Rama Prabu Matswapati nganti ripalungguhan iki Pandhawa ora ana kabar ora ana babab ingkang mratelakake papan dununge Pandhawa ripalungguhan iki mapan ana ngendi. Mula anggenku teka kene. Anakmu Bilawa ning endi tak gawane tak kantine ning kraton. Lenglenging driya mangu mangun kung kandhuan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulusa aduh Raden Seta kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami inggih wiwit saking lelampahan negari Wirata menika dipun rampit Wadya Ngastina saha Trigarta bibar menika Bilawa mboten nate wangsul wonten ing mriki. Nika yektosipun namung anak angkat kula, gandeng gagah gedhe dhuwur sregep nyambut gawe anggenipun Jagal ngeleti daging lan sak piturutipun. Menika anggadhe karosan ingkang ngedap-ngedapi lajeng kula pek mongko dados anak kula. Dinten samangke Bilawa papanipun wonten pundi kula nggih mboten ngertos. Malah sisan damel atur wuninga blaka suta kemawon ripalungguhan samangke peteng jagat kula bingung raos kula ngrasake anak kula pun mustika aji. Kula yen duwe anak Bilawa ngoten marem merga bocah ora kakehan gunem sregep nyambut gawe ngibadahi ora ditinggal. Mang tingali niku mustika aji niku. Rambute gedabul ora tau dijungkati ngoten niku. Tur wonten lampane kang ndadosaken kageting manah kula. Jagat niku digelar akeh wong wadon ayu. Bareng kula takoni kuwi rabi karo sapa? Le wangsulan tik ngatelake kuping. Ndodok-dodo ora gelem rabi yen ora rabi karo adine dhewe sing jenenge Mustika Sari niku kelakuan menungsa napa kewan ngoten niku. Rinangka kinempet-kempet dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati Mustika Aji wonten dawuh Raden apa bener kepara nyata kowe pengen ngrabi karo adimu dhewe leres
Ayo melu aku ning kutha Wirata. Ning kono akeh wong ayu pirang-pirang sing tak karepake sing endi tak tembungke. Kula kali wong wedok kutha ora seneng. Wong kutha ketoke alim alus ning jerone mobol-mobol. Jagongan karo aku golek nggen sing kepenak. Ayo, melu aku. Lamun ing griya mangu-mangu. Mangkung rawan rimang. Lerlema tanpa kaning yang tanpa lupa mengkuang yang buta. Sarawuh paduka Raden Seta wonten warung kula Gambir Sawit mriki. Kula ngaturaken sembah pangabekti Raden Seta. Sungkem kula nggih katur ngarsa paduka Raden Seta. Isih dodolan terus ya Nyi. Nggih wong sandang pangane ya dodol ngeten iki. Rame-rame ning mburi apa. Menika enten salah satunggaling wilayah desa ingkang ngawontenaken syukuran bersih desa. Desa ngendi? Desa Palareja. Nika wayangan iki ora tau kendhat, ora tau leren, ora tau ana mandheke. Mila bejane para bakul-bakul kados kula ngeten iki angger enten desa sing wayangan, tiyang duwe gawe wayangan, mangke kula entuk rejeki. Ngoten niku. Tur Palareja niku angge wayangan niku rutin. Adeg-adege jejeg ora menga-mengo yen kuwi ya kuwi yen liyane ya liyane. Mila wiwit jaman kuncung nganti gelung le wayangan dalange ya ora tau solan salin. Merga dawuhe jarene lho, jarene dawuhe danyange mriku yen nganti dalange ganti mangke mriki enten pagebluk ngoten niku. Mare kudu guyu. Jenengan ning anak ratu mosok guyu ngoten saestu. Tiyangipun sae-sae grapyak semana. Mergo yen nanggap liyane wayang sok-sok niku enten jotosane, enten gelute. Ning tiyang ningali wayang niku jan kebak ing reh tata krama, wontenipun namung nyaman lan sekeca, wontenipun namung tentrem. Mang pirsani sak lapangan kebak sing lenggah menika kakung putri mboten dipun pisahaken. Parandene nggih mboten enten critane bar wayangan wong wedok sing meteng mboten enten. Merga kabeh ngenggoni kalian tata krama ngoten niku. Badhe ngersakaken napa? Ngunjuk napa? Kowe apa, Ji? Kopi mawon. Ben peteng kaya uripmu ngono kuwi. Kopi loro kanggo aku lan iki Mustika Aji. Nggih, ngestakaken. Mawi gendhis mboten? Ora. Rasa ngangge gula. Ndak dadi penyakit. Menapa ngersakaken susu kula napa pripun? Raden kok mantuk mawon horor ketoke bakule niki.
Iki plenguk. Dadi wong dodolan ning wayangan lek pengen laris, kudu ngejak wong wedok ayu dingge plenguk ngene iki. Terus dijaraki karo wong lanang-lanang sing do ning kono ngono. Ya disawiske, disediake unjukane kopi sing nirasa nduk.